mempunyai ciri khas swara sing ora iso dibedakke karo liya-liyane. VCD bakul hik nyetel campur sari. Krungu suarane iki ya jempluk kae mesti. Ceklik Kristin ya. Jone bakul hik. Lah opo? Rasah kojah kuwi. Rasah kojah. MC ki mbok wah teko ngendi-ngendi ku apal suarane Tia ngono ki apal. MC ngendi? Ya ngendi-ngendi kulon kono kae terutama. Takur. Oleh nggih. Wah tenan. Ya anger iki. Ora anu takur ki nek karo Tia ki lha anger dimor kaya dene kucing karo asu. Ora rukun nek kok wis lunga wae. Wi anan arek kae wi anan. Cating-catingan. Oh, nek ketemu jaim. Ora. Inceranku ki Pak Dewardi ngerti ra sing tuwa-tuwa. Ceklik sing saka Mukiran monggo Dik Mulat. Gak aku. Kleru anu Dik Kristin. Kan ya padha-padha saka Mukiran gak mau. Kan padha-padha jogete sing ngene-ngene. Ya, Dik Kristin. Ngregeni kue ngedok pringo jodok pilih le lempeng-lempeng le bengkong iki trajangan gatel le ora umum piye to dalang kok rusak nah gatel ya bentiku kor dewe aku aja sopan aja bonek Purwokerto Bandung ya ngiri nampil ke wayang gulek ini malah malah tangannya dalang ini ngerogoh neng juru jari apa rarisi apa iya dah yang dirogoh ini wayang kok ya rarisi nah iya tenan. Oh, penak ya, Pak. Oh, Mas Jaluk dirogoh, Pak. Apa kang tok tandangi dek? Aku gawe rujak. Mantap ngono kuwi pancen fokus tenan. Coba sing rada miming coba kaya ngapa jeruke. Nano cilik. Aku gawe rujak. Iya. Rujak. Heeh. Rujak. Heeh. Iki dari beberapa Pantu. Kategori deh. Iya. Nek kaya liya cappuccino, iki kaya dene jeruk keprok. Jeruk keprok. Alus jabane, akeh duduhe. Tur dasare rasane manis, ya ta. Nek kaya sliramu kuwi jeruk Bali. Gedhi kae. Nek cara biyen jeruk glundung kae lho, Dik. Kaya bal kae. Sing gedhi kae. Dadi kulite kuandel. Ya ta. Gedhi bel. Duduhe sithik. Sepo. Sepo. Ngojur. Kaya Kristin kuwi. Jeruk purut. Cilik kae iki jeruk apa, Pak? Kuwi iki paling ora jeruk pecel. Jeruk purut. Jeruk pecel. Jeruk pecel iki kena kanggo nyambel, kanggo dingge wedangan, kanggo swara mari becik. Paet. Yen unik kae. Jeruk purut. Jeruk purut kuwi dipek entah ya ora enak. Dike bubu nek kokean yo getih. Ditani tuwek bosok. Neng go bumbu sedep kok, Pak. Enak. Iya. Monggo. Yo sing kanggo saiki jeruk Bali. Jeruk Bali ya, Dik. Burung. Bumbune kuwi apa, Dik Tia? Lamba uyah kula terasi matura karo Kang Mas Sugimin Singo pripun Dewa Ruci sumpeng ti aku dueneng lho kira-kira ngersake lagu apa tuan rumah Pak Singo asmane Mas Sugimin
Olah njenengan Pak Singo. Dikarapi karo para sepuh biyen, ya to. Singo ngono dadi ora masalah, aku wis matur kok. Ora apa-apa kuwi karep aku, aku seneng dijeluk kuwi. Pak Sugimin, ngersakaken lagu menapa, Pak? Singo nebah. Lho, piye to, Pak? Piye? Malah sing dijaluk sing tuwa lho, Mbak Uni. Lah kepiye? Ngapunten, kula nak mboten Mbak Uni mboten. Oke. Okay. Ayo lungguh. Mbak Uni. Ayo maju. Panjenengan dikersake Pak Sugimin. Apa dikersake sing gawe urip apa piye? Aja sih. Ngene karo Mbak Yumu kok sia-sia. Ono ra ngono lho ketokke lagu puyeng karo kedanan sapa nek aku. Iya. Yo, ji ro lu. Jeruk bali dasar ewa tanam bangan nongeng nengong nongeng nengong nengong ae ae Halus.